Tepuk tangan sing ganong cilik, sing gendang yo cilik. Mapano sih? Lakban Sumilah Allah Sumike Amya Amya
Hop, mandek ae, mandek ae. Lah kok ganti kok. Sik tepuk tangane mana lur untuk Epo. Lah kae dicekel pentolane kae. Cek. Ya ampun. Ya ampun piye? Ya ora kok piye-piye to Pak. Aku ya rada cukup aku ya. Lah piye? Astagfirullahaladzim. Lah ngono Masalahmu ki nangis. Mun ditinggal rabi ngono nangis. Ora kok ditinggal rabi aku. Lha ki nyapa? Kan suwi ora rene to. Iya. Tanggapan rene pisan. Nyapa? Ya nggon salin ora enek jedinge ya. Kowe apa wis nguyu? Makane iki tak empet iki tak. Lah aku kebacot nguyu tak empet ora iso. Lah terus kowe nggih. Nguyu gedang-gedangan to. Lah kok mbah-mbah ki ndungulok. Aku kaget Mak. Lah ya keranjingan iki. Wong iki lah waton. Lah mos sing celangapan ki lak ya kowe kuwi. Ora kena diempet kok. Lah paling ngendal lak diempet kaya Mas ngene iki. Berarti was nguyu pas galong. Ya ora apa-apa. Ora kedelok to Mbak ora lho. Kowe dulu. Sampai celana klepis geblok. Tak ingerne langsung. Lah kowe kuwi to, kowe iki nek pomo tanggapan ngene iki lak diwawahi. Loro. Adewe sebagai bujang ganong profesional. Roh. Ngetan Duk Jember Banyuwangi. Ngulon Jakarta. Sumatera Kalimantan. Insya Allah calone. Pak wis calone. Ya ora apa-apa lah wae ndonga ora prayolah ya. Ora lah. Niki wonten griyane sinten Bapak sinten? Ibu Pon Ibu Panira. Ibu Panira. Wah ora umum. Ora umum. Saiki reokan dalam rangka pernikahan nekakne rombongan Santri Kalong. santri Kalong gek nekakne gendong pungge menika sing diderekne adewe nggih wong ora gemen-gemen. Roh. Bapak Drauk Niku ingkang ngendang menika Bu. Menika trah saking Ponorogo. Kondang Trah Kaluka. warok kondang Kaluka. Luar negeri, duta luar negeri pada zamannya. Ning Wah. kok ya pancen melarat ae. Lah nek niku lek ampun kodrat mlarate lak wis diwehi awak seger waras panjang umur lak wis rejeki kang mulia to Pak. Oh nggih, alhamdulillah. Lah ngoten lho. Jan. Anakku saya suwi saya pinter ya. Menika bapak kula pun kondang Kaluka dugi Amerika, London, Inggris. Setelan kula nggih alhamdulillah ampun nate kecekel polisi alhamdulillah. cekel polisi dasmu main karo kuwi ngono kok. Paling ngendang iki lak ya kowe iki ngowahi pitutur apik. Lah pitutur apa uripku murat-marit. Kono rodok rono. Dak rono wong polah inyak-inyik kok wis Aku sing nabuhi kok rada mendem kok. dindek. Contone ngene iki Yo, Mas dah. iki ado-ado ke Ponorogo. Oh, mati. Ayah, musik. Musik. Wasarnya ndak rokok le. Ya kok arep ngerokok tapuk iki sana. Untune tewok tabu gowan. Lagu Ricak Gek. Ya. Ngono ki, ngono ki lek bocah cilik ngene iki to. Lek ibu-ibu ngene iki lek bocah cilik ngene iki guyu. Jajak kaya sing kotot ngene iki lorot ning arep. Lah lah dalah. Lah wong bocah ra duwe wedi blas kok. Lah wong kanca-kancane iki anteng. Aku ya tanggapan rene ora kajen ya karo cah cilik kuwi ya. Nyapa? Lagek teko, kentung teko. Sing kepindho yo. Ngapa? Nyeluk aku yo kleru kok. Lah ngapa? Songgrek. Songgrek matane. Wajengku poge songgrek. Nek aku lak kaya ngono antusias meriah. Traya kanca TK aku ki lak ngene akrab. Akrab.
Genti Aku golek. ya kanca SMP no. Endi? Iki SMP. Kok tumono kancamu ngono ki? Oh. Wis. Oh, Reoni Pak O. Reoni. Reoni kanca. Ah ya. Kanca MTS kok. Kanca Nuwun MTS. sewu Mbah Uti sedaya ingkang nembe disalemi Mas Bongge. Cobi dicek melih ali-aline wonten apa? Lah, nggih. Dan cek lho ali-ali ini. Hei, ali-ali apa lho? Tangannya Abramis apa? Trahyo barewang. Iris-iris sembarang kalir. Kok ana sing ora penak. Ngopo? Remason bareng. Trahyo pun sepuh. Wis sepuh kilak kuwi wis alami, umum. Umum. Adewe nek duwe gawe ora enak ibu-ibu menika ya ora iso lancar. Roh. Pawon ya murat marit. Roh. Nek ora enak ibu-ibu mula to adewe iki kudu matur suwun dumateng ibu-ibu ingkang sampun kersa rewang wonten mriki. Bu, aku pesen iji ya. Apa? Gubisnya sampe oke. Iki teko kono ki lho. Aku pegel aku ngono kuwi. Paling endak lak temanten iki. Sinten pundi temantene? Mas sinten bakal wau, Mas? Mas Didit. Oh menika Mbak alhamdulillah. Oh, karo lawang, karo lawang. Wong nggih. Pundi? Monggo-monggo mriki, Mbak. Kali Mas Didit, Nggih, monggo Mas. kula terima ajeng. Mas Didit oh ngarep lawang ya. Nah, ampun, nggih, monggo alhamdulillah. sekalian garwanipun. Alhamdulillah. Oh, ngono. Hei, Oh, matane. ora mau Mas. Miuk iki kowe iki. Oh, Ngarep lawang bapakane bae kok. Monggo Mas kula aturi jumeneng nggih. Mas Didit, Ben monggo kula kompak, aturi jumeneng wonten ngajeng kali sekalian garwanipun. Kersane tonggo teparo wong. Kersane anu kanca-kanca ben ngrasakne. Rasane iki koclok kowe. Bola reok sing saking jenengan kula aturi pinara. Ndi Pak? Bos. Hah? Ndi? Sik Putih, digolek-golek. Mas Didit putih. Sik digolek-golekne wong trayo nyeluk bintang tamu kok Oh, ora. bintang tamune Mas Didit ora kowe. Bintang tamune kene nek arep didekne rene lak ya golek-golek dhisik to. Iya. Oh, golek-golek apa? Kukusan apa? Ora lah niki lho. Ah, iki Pun, pun, pun. jan. Monggo. Monggo, Mas Didit monggo. sekalian garwanipun lho. Wah, iya. Nggih. Ya iki lho Mas. Sing lanang Monggo. metu sing wedok mlebu ki piye iki? Lah kok mlebu metu berberan kaya laron ae. Wes sing wedok sing njukuk dhuwit kuwi ya. Alah. Oke, iki sego duit teh. Ora ana dhuwit apa budal aku. Ha iya Agustus tanggal 3 ora sudah budal. Wong Pundi? kenyang ae iki. Mbak Yu, Monggo, Mbak iki mundur nah. Mas Didit pun ngas. Menika mantane delikan. Ya kok jompritan. Wes pokoke luar biasa Gong, aku seneng iki dino iki mau. Kok malah ditinggal ngalih. Rusak Mas pangijole kuwi. Ayo. Disambung dhisik karo ngentosi mempelai pengantin. Metu, lanjut Pak. Cek.
Oh ya. Oh. Ya yo ngono lho. Sik, iki cah cilik ngene salto-salto ora nek sing tepuk tangane kebacut jane wae. Iya. Lah ya ngono kok jine wae. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Bongko kowe nek kuwi ya kowe. Ki, arek kowe dong tambahan le. Sing cilik kok tambani kendong ya. Lah ngono kok. Tesih, Pak. Tesih. Ya aku Wes. Kena tah nek. Hei matamu lho, dijakso kok. Lah siji lho, Bos. Jane wong piye? Kalau antelu 100 lho kok iso. Hei. Lah kok mani-mani kok iso. Ning aku kok ora kok mikir ngene iki, aku seneng ora, Pak. Ning iki ujud syukur, ujud sedekah, ora tak pikir duite, ning keiklasane. Keiklasane. Mugi-mugi panjang umur, Pak nggih. Amin Allah. Sehat selalu. Amin. Rezekine tetap lancar. Amin. Buke kok nambah sakit, Pak ya. Terus manak kowe iki kok iso. Lah piye kok dongane kok? Lah paling endak dhewe lak nderekne Mas Didit. Mas Didit. Mas Didit menika salah satu pengusaha. Usahane sound system. Wah, luar biasa nih. Karo terop. Lho. Mantu penake kaya ngene lho nggih nek duwe iki. Bah iki ra bayar. Lah apa bayar ki wong trah ya bos nggone dhewe. Aku kan arep mantu. Heeh. Wis ora ta ya. Aku kan arep mantu to, Pak. Arep mantu ya. Agustus iki aku rabi. Heeh. Aku tak pitung arep sidik kok. Iki kok ora usah dibayar gak apa-apa aku. Pokoke son terop teko nggonku. Potonganmu lah bayaramu ki lho digawe nyewa ki tanggapan rong sasi petetet. Ora gancang penting aku iso gawe guyune wong kene kok iso. Mepaitan iso gawe guyu ya. Paling endak kowe ki lak kudu iso mencontoh Contohnya apa? kepribadiane menika. Nyapa? Sik nom-nomane ora foya-foya. Oke. Nyambut gawe tenanan, kerja mlumpuk dingge bangun terop alhamdulillah tanggapane wis laris. Ya. Saiki mantu yo gawe terope dhewe. Heeh. Butuh son yo gawe sone dhewe. Iki alhamdulillah karo bojone iki pengen mangan ndok yo ndoke dhewe. Lek gur apa? Terope Mas apa? Mas Didit Kalah karo nggonku. ngopo? Iki dedekane piro iki? Adek-adeke 1 2 3 4 5 6 7 8. Kalah karo nggonku iku apa duwe terop larang-larang kok dedekane piro? 8. 8. Nggonku kene 19, Bos. Lah wong sugih. Aku gur apa? Duduk iku ora tak dudone, tak dudone asli nggonku iki ngene. Neng aja sombong lho ya. Ora sombong, nyataan kok. Kenyataan, nggih motivasi. Motivasi. Kene nggonmu pira? 19. Kene. Kene 7. Lah kok iso ora imbang? Lar pambrok. Ngono. Kok iso kok pamerne iki lho kok. Teropring ngono kan. Nggih kagem Mas Didit kalian Mbak Wahyu, mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal diparingi momongan, rezekine lancar, terus saged mbangun jeding sing mriko nggih sing niki usul lho. Ha tak empet kok kaik saiki lho aku iki. Kono iki ora kaya jeding ngono iki kayak gudang. Kayak gudang. Oh nggih gudang tok to. Ya. Lah kowe kok ora ndongakne iki? Lah kok ndongane mantene urip kumorat maneh to ndongane kono. Bosok. Dicepaki waranggana karo warang genggek iki. Sik. Iki kok gitarisnya Mahesa kan to iki. Sing ngebas ya. Digarap. Walah aku iki. Wong traya kulinane ngedos ajak jatil iki ya ngono kuwi. Iki wayahe sapa? Sapa wayahe iku? Ya kowe kok iso lali. Aku to. Lah iya. Sapa? Wih, permetra kok le. Oh, iki sik D.
sewulan nanging saiki wis luwih ing janji nyatane kowe ora bali neng pelabuhan Semarang gede yen aku ngeterke kowe neng pelabuhan Tanjung Mas kene ambien aku ngeterke kowe. Lah kok njaluk sak bulldozer. Lah kowe dipidel cemen lele. Lah kok kowe milih ngono kuwi nyapa? Pokoke gedhi. Ya ampun bocah ki Dek. Oke. Bocah ki mbok dituturi ngono kuwi nggih. Lah Nggih kok- edukasi lho. Bocah ngene iki mbok dituturi. Lah kok kowe milih bokong gedhi nyapa? Mlakune enak inuk. Lah ina inu mlakune piye jajal? Lah ina inu iki piye jajal? Oh ngono kuwi. Lha iki nek enek bocah cilik ngene iki mbok Gedhi ki- dituturi. Tuture piye wong senengane gedhi-gedhi ngono kuwi yo. Ngono kuwi gak oleh lho ya cah bagus ya. Didelok bocah cilik-cilik ngene iki, kowe iki iso dingge barometer ya to. Kowe ngene iki ngomong ngono kuwi mau sing marai sapa jane iki? Mas Bongge. Lambemu ki nek ora tata ya ngono kuwi. Nyapa ngarane? Aglet pe. Lho, kok iso nesu ki lho? Aku ora trimo ngene ya. Ya ora oleh nesu ngono kuwi lho. Lah iki pasang Iki ki lak bocah to. Lho kok gawe ngono? Lah, silat e. Ya ora sah lho. Iso nesu ki lho. Lah kok ngarani aku kowe dhewe. Ya paling ndak lak dicontoni. Contoh piye? Contone sing apik to. Wong urip kowe murat mari nyontoni. Lah mbok kowe kuwi nyapa? Lah ngono wae ki ya arep rabi ngono. Lah yo api. Kowe aja guyu ya. Kowe guyu bukumu nyekel aku iki. Aimu. Tapi delok to, bapake dhewe menika aku mbiyen cilik sing ngopeni nggih Bapak Drauk menika alhamdulillah saiki iso dadi kondang menika ngetutne jejak. Jejak apa jejak si piton. Terus dino menika isik bocah ya saiki pinter ngendang. Pinter ngendang. Neng welingku ngendange ora usah. Tuwekmu ngono kuwi lho. Aimu. Kowe aja dadi tukang kendang lho. Dadi tukang kendangi abot sanggane Lah ngapa? tuweke. Piye? Ya ora ngono kok iso. Biantune sehat tok bapake dhewe. Apane aja dadi tukang rompet. Tuweke. Nek ngiraku ora apa-apa, sing penting besok nek duwe anak iki aja sampe dadi tukang dos. Oh, aja nesu ngono kowe ta bagi kok. Aja nesu. Pemain MMA. Elah. Tak hinta tinta lak kinta di lak tinta tinta. wis tuwek goblok jenenge wong nesu kok malah dikudang kethek kok piye Lah, mane wong nesu nek dikudang malah iso guyu. wong nesu kok malah dikudang masane bayi kok piye lha ya mbak yo sing kalem to Mas ngene digandeng ngene lho Oh, ngedrek sik no. oh aku ya mau Ya iki lho kentuk sik joget. Kuwi suarane reokan sambat ae apa to? oh gak sambat Basa sindan guyang-guyu, basa reok kuwi aku lho Pak. Oh. Aku kok aja mbok totot ya. Kepalane piye? Garap. sik hub pulpen endi Ngene lho celuk-ucluk. jare kon garap Iki kae joget bareng garap kowe. oh Ora usah pulpen wis digo kentung. berarti aku digarap Iya. Aku klarifikasi aku. piye to Lah bener lho. Kowe arep digarap to. Aku lah salto. Salto. Terus bare Balik kowe garap iki to. Ora. Lah iki teko pulpen wis digo kentung. lah iya Malah pulpene oh berarti 2B. 2B 2B. Ketok.
Nggonku 2B. Ono spidol snowman. Nggonanku malah sinoman nih, spidol sinoman. Tak peluk. Iki kudune aja iki, Garuda ya lho. Bukannya pemain bal-balan. Dadi kok metune Mas. Mas. Iki budalne jadel pembudalne Majid. tapi lek mayit kok sik urip Lah kudune. iki sing ngendang ora tuwekne tak uyoi ning gonoke. Ngene, kowe nggih kastaki kaya apa? Hah? Lah kok pemain timnas lho. Dadi aja joget. Ayo Mas. Lah aku mau dikongkon kentung. Engko jadel iki piye to? Kalau delokan YouTube-e jadel lumayan. Jatuh. Ora oleh. Aduh. Jadel. Jadel. Dadi lek kowe jare pemain bal-balan ya metune ya. Ya karepku lak temu kangen. Kowe bojone iki kangen. Ora kok ngono, dhewe iki lak wis suwe ora cethuk. Ora cethuk. Kolaborasi menika Ya suwe ora cekluk to Mas aku mlebu lapas kok. Lah kowe ketemu iki no. Apa? Enggak mau, masa aku disuruh pakai kayak gitu. Sulap, beda Ya. sulap. Maaf ya Mas, gue sekarang tuh orang kote. Ya orang. Sini. Arep ngobi piye? Lah menika ketek sampun lulus betane niki monggo umur 5 tahun niki. Mat, Amin ya Allah amin. amin, amin matamu. Amin. Endang toh. Dan aku ki kangen lho karo kowe. Aku ki yo kangen. Aja. Yo bobok yo. Bobok mak. Lah jare kangen. Gentek mak. Masuk jak bobok. Emak. Bobok ayo sama. Oh padha bae itu. Wi brengot pas rondeng kok nggih. Kok enek sing putih, enek sing abang. Moso. Heeh. Kok diambung jatil gitu ya. Ayo Mas. Mama sama aku mbok kira pemain timnas. Ngono ki nyek wong wedok, mbok pikir aku ki apa? Heh? Awe ngono ki nyek wong wedok lho Mas, rumangsamu lho Mas. Aku ki ya wedok ibaratnya aku ya kayak jadel-jadel mbok kira pemain timnas ngono kuwi rumangsamu. Ndak yo nglarak. Wah. Lah rumangsa aku kok. Kok nggih kira trah ya telunyuran. Lah iya. Sapa ngantene jenenge? Kowe iki Hah? rombongan iki ya telunyuran kok. Ngantene jenenge apa? Mantene Mas Didit kalian Mbak Wahyu. Didit. Ndi ki menungsane? Ya Mas to kok kowe iki kok didadit-dadit. Ora. Iki nganu ta sing duwe Deka ta? Dit ya. Sing duwe sound Deka ta? DK Audio. Lah kok bacot men ora nyawer aku. Bendarane ganti kae. Bendarane sing ndi? Aduh, sing nyekel sing wedok. Wis.
Basak ra Sing sida. nyekel sing wedok ya harapan Pak Hampa to iki. Ora sida. Ngene, Cak. Ya paling endak kowe lak ya iso urun dedonga to. Wong bebrayan kuwi piye? Ya dongaku yo mung siji nggo Mbak Didit karo Mas Wahyu. Walik. Heh. Mas Didit kalian Mbak Wahyu. Mbak Dika. Mbok irunge wulu tok. Irung Ora, kok. tanganmu kecing men mbok yupone cawek sing resik kok. Lah iki perkara gedang-gedangan malah. Mbak Wahyu, Mas Didit, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jodohnya bejo akhirat tinggal pinaringan kekanjeng awit putu-putu. Jatuh sing alon ae itu. Sing Kita stare sik. alon, sing alon. Baleni ne. Mas Lho Didit, lho lho kok ngesorno. kebanteran goblok. Kebanteran pongge iki no. Mas Didit, endi sangune? Mas Didit, endi yotrone? Lah iya. Mas Didit mau bapakmu 50. Nah, Terus kowe iya aja nyeket. 200 didom wong 12 Enampane mung 12.000. Iki jane nanggap apa to, Mas? menika. Gajah menika. Santri kalong duwe gajah-gajahan. Lah iya, ora ngono lho. Awake dhewe nyemoni Mas Didit ngono lho. Sing wedoke kur piye? Ngono tok iki. Lah kudune lek ya krasa to. Mbak Wayu pancen cantik tenan. Wuk, Cantik tenan luweh cantik nyawer ganongan. Wuk. Yo Kok yo parian. parian yo kowe genti nyaut kok iso wak-wak. Mbak Wahyu kok 20.000. Mau pakai 50 iki. Belasan bagianku 20.000. Ya wis Alah rezeki. ya Allah. Bancine Heeh. wis nampa 20.000. Nah, kurangane Mas Didit neng omahku. Aku ndek ben gawe pas sunatan nundang Mas Didit ngono lho. Lah ngono kok. Nah, kurang 20. Kok iso Ki 200 anyar apa 20 to nggih? 20 lagi. Klawu ngene. Lah kowe iki akeh lho olehmu iki. Iki ngono 80.000. Lho kok iso wulung urip matamu sempal apa piye? Lho kowe lak ora roh rupiah. Iki tulisannya piro? 20. 20 lah sing kene. 20. 20 tambah 20 40. dibalik. Iki piro? 20. Iki piro? 20. Piro? 40. 40 tambah 40. 80. Lho wis akeh ngono. Wis oke. Wis jalo ae. Iki hitungane wong pekok apa piye? Kok ngene kok 80. 80 tenan kuwi kok. Wis. Wis ces. Hah? Ces. Wis ade iki ora mikir duit. Ora mikir awak duit. dhewe diundang kene dikek rezeki ae didongakne. Sanset penting bahagia mulia. Oke. Bejo donya bejo akhirat. Amin. Mas Didit pokoknya apa ngene iki jenenge? Persewaan. Persewaane semakin lancar, Properti. jaya, Amin. abadi, Amin. selamanya. Amin. Sampai wong-wong gak enek tetap jaya abadi. Terus sing nanggap sapa? Ning aku aku udah Mas Didit iki pomo duwe sone aja. Iki tak kayak contoh Mas. Sone sampe jeneng ana babakan wulu. Kok iso? Ben awak dhewe sone-sone contone saiki sing babakan wulu. Sapa? Mas Brewok kae wulu wudu. Brewok audio. Brewok audio Blitar kae kondang kalau kok sak jopan 100 juta. Muga-muga sone Mas Didit iki iso ngono. Lah, iki takon kayak jeneng sone sing anyar. Apa? Gamblis audio. Oh. Gak gak Jadi kok rame nak ngono teman aku. tak tapuk lho nggih. Tak omong ngene to. Brewok ki lak wis jaremu ngomongne babakan rambut to. Yo. Rambut brewok kuwi. Brewok audio kondang kalau kok. Rambut. Terus Tulungagung enek Kumis audio. kumis audio brengos. Brengos. Lah kok kowe gamblis. Sing urung enek iki jeneng babak rambut ki Gamblis audio. Nah, Nek brewok lak kene. Brewok kene. Kumis kene. Lah gamblis ki ngendi to? Oh, coba. ya engko tak dudui nggone aku duwe kok, Mas. Heh? Aku duwe engko tak dudui. Lah iki aku ya arep nyambat kowe karo cah-cah. Alhamdulillah aku saiki wis ngedek nison. Son. Kira-kira tanggal 17 iki Ya, engko Juni. anu gebrakan. Gebrakan. Kebiakan son. Kebiakan son. Alhamdulillah aku wis tuku mini kompo. Mbok ngewangi ya.
Ngewangke. Mini kumpul kok dadak kok resmi. Karo kala ngene bapak kok pengen budek. Lah penting lah wujute son ya enek mike. Lah iya. Grujo lanjut toh.